Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasarasan tansah kajiwa kasalira tumrap kula saha panjenengan sedaya sakmenika sarta ing salajengipun. Pokoke wonten ngomah tetep sehat, tetep kuat, protokole aja ngasih ditinggal nggih. Nah, murid-murid, kanca-kanca, sedulur-sedulur mriki mirsani, wonten ing kalodhangan menika Pak Dian badhe ngajak apalan babagan materi basa Jawa. Materi ingkang badhe Pak Dian ajak nggo apalan ya kuwi upacara adat, arane pagawean lan paribasan. Langsung kemawon mlebet wonten materi. Nah, ingkang sepisan inggih menika materi upacara adat. Dipun cepakaken dadi nyuwun ngapunten Pak Dian basane campur-campur. Sing penting kowe iso ngerti, campur basa Indonesia, campur basa Jawa, campur basa campuran. Sepokoknya ayo sinau bareng nganggo bahasa sing kepenak. Langsung kemawon upacara adat. Upacara adat ya kuwi upacara sing ajeg dilakoni dening masyarakat minangka tradisi turun-tumurun. Nah kuwi iso diwaca definisine sing intine apa jenenge upacara adat kuwi upacara sing wis turun-tumurun minangka tradisi ana ing masyarakat Jawa. Jadi sudah turun-tumurun dari nenek moyang yang merupakan upacara tradisi. Nah, sing kudu mbok apalke dienggo UTS mengko ana 10 ning nggone latihan soal iki mengko cukup ngapalke 5. Apa wae ditulis, dicepakkan buku dan pulpen. 1. Tedak siti. Apa itu tedak siti? Bisa dibaca sendiri. 2. Brokohan. Apa itu brokohan? Bisa dibaca sendiri keterangannya. 3. Selapanan. Apa itu selapanan? Bisa dibaca sendiri keterangannya. 4. Ruwatan. Apa itu ruwatan? Bisa dibaca sendiri keterangannya. Yang kelima adalah merti desa. Bisa dibaca sendiri keterangannya. Oke, murid-murid bisa di-pause terlebih dahulu. Silahkan ditulis. Nah, di sini yang garis bawahi selapan. Jadi dalam bahasa Jawa itu ada selapan sepasar, selapan 35 dino, sepasar 7 dino. Oke. Setelah sudah ditulis, mari kita lanjutkan. Ya, masih materi upacara adat murid-murid. Nah, kalau yang PTS kita nanti akan menghafalkan 10. Untuk itu ini tetap ditulis. Nanti jangan-jangan mau UTS atau PTS. Kalau yang latihan nanti cuman yang 5 tadi. Nah, nanti pas PTS ditambah 5 ini silakan juga ditulis. Nah, yang keenam bekakak. Iya, bisa dibaca keterangannya. Cekaten. Bisa dibaca keterangannya. Ini pasti sangat familiar karena ini sering terjadi di Ngayogyakarta dan itu biasanya ada pasar malam. Yang ke-8 sur tanah, bisa dibaca sendiri keterangannya. Yang ke-9 nyewu, bisa dibaca sendiri keterangannya. Apa itu nyewu? Dan yang akhir tingkeban, upacara nalika anak marep ing kandungan umur 7 sasi. Nah, itu sudah Pak Dian beri keterangan seperti yang Pak Dian jelaskan di awal tadi. Hari ini kita hafalan bersama-sama tentang materinya Pak Dian. Sudah ditulis dulu lalu dihafalkan, nanti keluar di PTS. Yang tadi keluar di latihan soal dan juga PTS. Jadi untuk yang latihan ini nanti itu cuma 5 tadi. Tapi kalau PTS 5 tadi plus ini, jadi 10 harus hafal. Nanti PTS biar lancar. Oke, setelah selesai menulis kita lanjut. Nah,
selanjutnya adalah materi arane pagawean. Oke, kita cek ya. Arane pagawean ing masyarakat Jawi. Nah, sajane itu ada banyak sekali alas akeh banget ning cuman iki rembug ya, orang rembug ning ngerembug baru nulis ngerembug saperangan awal, jadi membicarakan beberapa saja, tidak semua. Nah, sing kudu mbok ngerteni siji niyaga. Apa kuwi niyaga? Bisa dibaca sendiri. 2 kundi. Kundi kuwi apa? Saged dipun waos piyambak pangertosanipun. Lajeng pandhe, lajeng empu, lajeng jlogra. Nah, menika saged dipun waos piyambak, niyaga menapa, kundi menika menapa, pandhe menika menapa, empu menika menapa, lajeng jlogra menika menapa, diapalke. Menek iki metu ning gone latihan soal, metu ning nggon UTS. Silahkan ditulis. Setelah selesai kita lanjut. Nah, sekarang materi paribasan. Nah, paribasan kuwi yo unen-unen kang ajeg panganggone lan mawi teges entar. Jadi itu pengertiannya, definisinya bisa dibaca garis besarnya bahwa peribahasa itu sebenarnya kata-kata yang sudah terstruktur dari dulu sampai sekarang yang mempunyai arti tertentu yang biasanya itu menggunakan arti dalam teges entar utawa dalam makna kias. Jadi peribahasa itu biasanya kata-kata yang sudah terstruktur, maknanya sebuah kiasan yang mempunyai arti tertentu. Nah, itu bisa dibaca contohnya biar lebih jelas. Itu paribasan nggih, ora paribasan kurang a, itu paribasan ya. Oke, lanjut. Itu yang pertama, cecak untal cagak itu kan peribahasa. Mosok ya ana cecak untal cagak, cecak cilik cagak gedean tidak mungkin. Maka artinya gegayuhan kang ora imbang karo kekuatane. Nah, sing keloro iki ndas gundul dikepeti, sing ketelu rebutan balung tanpa isi, sing kepapat esok dele sore tempe, sing kelima kebo kabotan sungu. Artine apa ditonton nek sing jenenge peribahasa iso mbok nalar, oh cecak cilik cagak gede nguntal ki mangan, ra mungkin. Ndas gundul, oh ndas gundul ki silir dikepeti saya silir meneh, dan seterusnya itu bisa dinalar. Silakan ditulis. Setelah sudah selesai menulis, kita beri contoh soal. Oke, sudah ya, kita lanjut contoh soal dari upacara adat arane pagawean lan paribasan. Soal upacara adat. Nah, iki engko ana soal ngene iki. Upacara nalika calon anak mbarep ing kandungan umur 7 sasi ya iku gampang. Sing penting kowe ngapalke kae mau, wis mesti iso jawab. Jawabane iya, bener. Tingkeban. Mengko soalnya modeling ngene iki, diwolak-walik kowe kudu ngerti. Tingkeban ya iku, nah kowe kudu ngerti tingkeban ki apa. Dadi engko diwolak-walik soalé kowe kudu ngerti. Ning gampang kuncine kowe kudu ngapalke soal kae mau. Tentang upacara adat sebelum mau dihafalke mesti iso jawab. Lanjut. Saiki tulodo soal paribasan. Nah, nek iki mengko ana crita duwa wong gladrah ngene iki. Dadi ana wong penggambaran wong iki kepiye. Nek ning kene iki digambarke ana wong sing kepenak banget, apa sing dipingini kesembadan. Pokoknya top lah uripe. Dadi uripe sarwa kepenak sapa? Alfian. Jan tenan kepenak tenan uripe. Mula paribasane ya iku iya, ndas gundul dikepeti. Kowe kudu yo hafal paribasane sing mau Pak Dian aturke, dihafalke. Engko nek ana soal ngene iki gampang. Dadi iso dalam bentuk iki. Dadi kowe kon golek peribahasa ping keloro saka cerita sana peribahasane, lha kowe kon ngartekne iki luwih gampang. Nah, esuk dhewe sore tempe, nah kowe gampang, luwih gampang katimbang kon goleki peribahasa saka cerita. Nah, kuwi kuncine ya kudu diapake mau.
peribahasa sing Pak Dian wenehi. Nah, gampang. Sing penting apal. Lanjut, saiki arane pagawean. Nah, iki yo ana cerita ngene iki. Dradrah. Nah, kuwi intine apa? Oh, intine wong sing gawe gerabah. Apa to sing tukang gawe gerabah? Mau mbok apalke mesti ngerti apa tukang gawe gerabah. Iya, bener. Pundi. Nah, murid-murid ngono wae saking Pak Dian nggih. Pokoke dihafalke, mengko soal-soale ngono mau mbok bolan baleni ngasih kowe paham, engko terus langsung garap latihan soal. Menika murid-murid ingkang saged Pak Dian aturaken, kirang langkungipun nyuwun pangapunten, matur nuwun, mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.